إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Semet ya, semet ya. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa azwaji wa dhurriyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى حضرة الإمام أبي عبد الله Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizba al-Bukhari wa ila hadrati wa khususan ila hadrati wa usulihima wa furu'ihima wa jami'ima syayikhi kullihim al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waj'al li wazira min ahli rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri lillah innallaha basirum bima ta'malun innallaha basirum bil ibad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala al muallif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amiddana bi asrari ulumihi. Bukhari ya, nang santri ini lelah, tas berjuang, sing lati kayu, sing lati pring, semet ngaji nih Mang Salim. Babul wudu'i salatan-salatan utawi ikilah iki iku bab mertelakaken wudu kelawan telung balen. Hadatsana wis nyarita kakena ing kita sopo Ki Abdul Aziz kang anak lanange Ki Abdillah Al-Uwaisi kang bangsa Uwaisi. Mang Salim gora bapak digaeni iya nisbah ujung arane ya Mang Salim Al-Fasani ataupun Al-Fasaniu, tapi giliran serut gati ku ya Asrutiu.
Pasagim, enak Pasagim ya. Iya, Alpasani, Alpasani. Serut ma'as serutiu. Ciwatu Alciwatiu. Gak hati amat. Digaen Yanis bae sulit. Kala ngucap ya Abdul Aziz, ngucap-ngucap ing lapad hadatsani, wis nyaritakaken ning isun sapa Ibrahim bin Sa'ad saking Ibni Syihab. Setuhune Atha bin Yazid iku aweh informasi ya Atha hu ing Ibni Syihab. Setuhune Humran Maula Utsman peperdekaane Sayyidina Utsman. Akhbarahu iku awe informasi ya Humran hu ing Ibni Syihab. Annahu ing setuhune Ibni Syihab ro'a iku ningali ya Ibni Syihab Utsman bin Affan ing Utsman bin Affan. Hedawakin mah. Da'a iku ngajaluk iya Utsman biinain kelawan wadah. Fa'afrogo maka nuruhaken ya Utsman ala kafai ngatase epek-epek rorone Utsman salasa mirorin kelawan telu sakehe balikan ataupun kelawan telu sakehe balen. Fa'gosala huma maka ngumbah ya Utsman huma ing ya kafai suma adhola kari-kari manjingaken ya Utsman yaminahu ing tangan tengene Utsman fil ina ing dalam wadah. Famad mado tuluy kekemu ya Utsman wastan sakolan nyingrep banyu ya Utsman sumagosala kakari-kari ngumbah ya Utsman ing raine Utsman salasan kelawan telung balen. Wayadaihi lan tangan rorone Utsman ilal mirpaqaini tumekamaring ataupun sertaning sikut rorone salasa mirorin kelawan telu sake balikan kelawan telu sake hebalen. Suma maza maka kari-kari ngusap ya Utsman biroksi kelawan sirahe Utsman suma gosala kari-kari ngumba Utsman rijlai ing sikil rorone Utsman salasa mirorin kelawan telu sake hebalen ilal ka'baini tumekamaring memenong roro. Edawa Mang Salim tempat rerenen dikini. Suma kola kari-kari ngucap ya Utsman ngucap-ngucap ing lapad kola Rasulullah wis ngucap sapa utusan Allah nyatane Kanjeng Nabi Muhammad ngucap-ngucap ing lapad man tawaddu asapa-sapa kang wudu yasiman ing saumpamane wudu isun hadza kang ikilaiki wudu summa zola kari-kari salat siman kelawan rong rekaat layu hadisu kang ora nono cacarita yasiman fihima ing dalam rokaatai nafsahu ing awake siman wufiro maka den hampura lau kede siman ma opo barang takodama kang wis narima dimin ya simak ming dami saking dosane siman lan katarima saking Ibrahim kola ngucap Ibrahim ngucap-ngucap ing lapan kola soleh nus ngucap soboki soleh bin kaisan ngucap-ngucap ing lapan kola nusiyab us ngucap sobe ibn nusiyab walakin urwah lan tetapi ini utawi urwah iku cerita urwah saking Humran walamat dawadu maka samang-samang sabudu sobong us Utsman kala ngucap Utsman ing lapat ala eling-eling ora nono nyaritakaken isun kum ing sira kabeh hadisan ing si hadis laula ayatun lamun ora nono utawi ayat ma hadatsukum ora nono nyaritakaken laula ayatun lamun ora nono utawi ayat iku maujud ma hadatsukum maka ora nono nyaritakaken sira kabeh ing ma sami'tu ngarungi sun annabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad yakulu ngucap ya Kanjeng Nabi ing lapan laya tawabau orang nona wudu sopong lanang yuhsinu kang abagusaken ya si rojul ing wudune si rojul lan sholat rojul as sholat ing sholat ila gufiru angin dan hampura lau kede si rojul ma baina opo barang kang tetep ing dalam antarane ya wudune si rojul lan ing dalam antarane sholat hatta yusol ya malam-malam sholat ya rojul ha ing sholat kalau ngucap sopong urwah ngucap-ngucap ing lapan al ayat utawi ayat ikulapan innal ladina yaktumuna ma angzalna minal bayinat babul istisar ya kira kok kecoret babul istinsar is mangkobel ajakan babul wudu'i salasan talasan
Jadi lamun mangsalim wudu ya kari-kari pas waktu wudu iku mangsalim ngumbah rarai ya ngumbah rarai sejujurnya malamun rata sepisan gak cukup lamun rata sepisan cukup ngan ora uli kesunahan ya ora uli kesunahan as mangacong bukan mangacong wudu kari-kari pas waktu ngumbah rarai koten sepisan gak us rata sepisan doang rata ngumbah rarai cukup ngan lamun pengen uli kesunahan ngumbahnya kedah telung balen jadi beres sepisan serajan us rata dikumbah malih ya beres dikumbah malih aiku lamun pengen uli kesunahan makonan mana ngumbah tangan ge jadi lamun ngumbah tangan sepisan koten mangsalim ya tangan-tangan misalnya koten cukup tapi lamun uli pengen kesunahan telung balen ngumbah tangan-tangan tangan kiwe mekonon mani ngusap sirah mekoten malih hariku mengumbah kuping ya termasuk kesunah ya dan terus pas waktu ngumbah sikil sepisan jadikan merata cukup lamun pengen uli sunah telung balen jadi telung balen telung balen telung balen bahasa pikim disebutnya taslis ki kadang-kadang wudhu kayak kinjeng kecepak ya arah jelas iya buru-buru kan terus nyeritakan yang kaula Ki Abdul Aziz bin Abdullah Al-Uwaisi Abdul Aziz ngomong terus nyeritakan yang kaula cepeki Abdul Aziz Ibrahim bin Sa'ad Ibrahim bin Sa'ad saking Ibni Syihab Atok bin Yazid awai informasi gak ning sinten ning Ibni Syihab informasi apa bahwa Ki Humron Humron iku peperdekaan Sayyidina Utsman jadi Sayyidina Utsman dua hamba sahaya diperdekakan ke tening Utsman ya arane Humron diperdekakan akhbarohu iku Humron ngisung informasi ning sinten ngisung informasi ning Ibni Syihab cepe Humron bahwa ngipuniku Humron pernah ningali ning Sayyidina Utsman pernah ningali Sayyidina Utsman bin Affan iku Sayyidina Utsman bin Affan ngejukut siji wadah ya maklumlah Humron maapal karena dheweke ma pernah dadi hamba sahayane Utsman kata jadi Humron pernah ningali Utsman bin Affan ngejukut siji wadah iku wadah ana banyune kan terus iku si wadah ku dituruhaken ning telapak tangan rorone yang ngipuniku Utsman kan sing pasti menjuk tulung kan ya menjuk tulung mungkin ke tening Humron iku Utsman bin Affan supaya iku si banyu sing ana ning wadah dituruhaken ning tapak tangan ya kan ning tapak tangan Utsman bin Affan dituruhaken ke fa'afrogo ala kafi thalatham mirorin dituruhaken fa'gozalahuma terus ngipuniku kelawan iku banyu sing ana ning epek-epek kan iku Utsman bin Affan ngumpah epek-epek rorone ya dikumbah kering jadi sejujurnya makoten sedurung kita ngumbah raraiku ya terus ngumbah iki dikit ngumbah epek-epek roro kering ya. Ngumbah tangan jarang kun ya kita melangsung baik entah sing tegal ke langsung wuduku langsung ngumbah rarai bisa pisan doang kecepak aturannya makoten ngumbah tangan kering beres ngumbah ki ngumbah epek-epek kimang ki beres ngumbah epek-epek baru langgi puniku jadikan mahmad-madoh mahmad-madoh iku manjing akan banyu ning cangkem manjing akan banyu ning cangkem kekemu iku sedurung ngumbah rarai kun ngumbah tangan dikit ke epek-epek dikumbah beres dikumbah baru nyibuk banyu mali ke panjang akan cangkem disebutnya mahmad-madoh kekemu beres mentas kekemu kari-kari nyibuk maning banyu ya disedot kore cungur iku disebutnya istinsak istinsak lah durung ngedeleng mang salim udu mukonan kore ngandel ya disedot ke kore cungur ngan jika bagus ya makatan bagus ya pas waktu kita nyibuk banyu kok jari aturan fikih ya ini fatul muin terangkan jadi banyu sing anani epek-epek iya gunah kekemu iya gunahnya ngerep cungur katan hari kita kadang-kadang katan dipisah nyibuk banyu panjakan cangkem beres kekemu kocok-kocok nyibuk maning kan
Setelah nyibuk barulah disedot karo cungur. Biasanya kan katen lebih bagus ya mau katen. Jadi disibuk iki si banyu sing anane epek-epek iya guna kekemo, iya guna nyingrep cungur katen ya. Sias katen. Iku lebih utama nih katen. Ya. Jadi Hamron pernah ningali Sayyidina Utsman bin Affan ngejukut wadah sing ana banyune kari-kari dituruhaken ning epek-epek ya. Ning epek-epek Utsman bin Affan. Keten ya, kelawan telung balen terus ikusi banyu guna ngumbah epek-epek ke fagosa lahuma. Setelah bersih, summa adkhala yamina fil ina dipanjiakeun ning wadah sing ana banyune. Ya, dipanjiakeun. Apa kora mustakmal? Ora, karena memang dipun ikut tangannya bersih diniati nane niat cecibuk. Pas waktu manyakan tangannya diniati cecibuk manyakan. Baru langgi pun ikut kekemu terus nyingrep banyu. Beres nyingrep banyu suma gosala wajah. Baru langgi pun ikut ngumbar rai. Awas lapade suma kin ya. Jadi lepas suma iku beda kelawan huruf pa. Lamun pa manggi pun ikut nempel pegawai. Ari suma ma ana jarak. Wal fa'u li tartibi biti soli wa thumma li tartibi bin fi soli bahasa albiya ya. Jadi ari pak manggipuniku rapet keten. Ari thumma manggipuniku ana jarak. Jadi beres mentas ngumbah epek-epek tangan manjakan banyu ning cangkem nyedot banyu kelawan cungur barulah ngumbah rerahi ning kononia keten mang ya. Keten kita mau orang ya langsung baya langsung berrahi baya langsung berrahi langsung ngumbar rai bae. Pas waktu ngumbar rai ku Utsman bin Affan ku sepengetahuan Humron manggipun ikut telung balen. Terus ngumbah tangan, atur ngumbah tangan roro sampai kaken sikut ya, berikut sikut ya. Telung balen malih. Musab sirah telung balen, ngumbah sikil roro telung balen sampai kaken memenong. Sampai kaken memenong. Ngan bagusnya mejiga lamun pengen uli sunah ngipun iku pengen uli sunah dilebihi aja sampai memenong doang. Pun bisa sampai wentis ya. Dilebihi ya aja sampai kene doang ya bukan ana sing ora kekumbah memenang ikatan apa maning mentas ngepruk ya mang ya antas lamun tas sing tegal bukan ana be ku getah ku ana getah semit be ku mangku getah gedang dapat nempel anggota wudu ku ya kari-kari kegawa salat wudune ora sah salate ora sah ya. Ibarat mau duduk getah iki doang ya, getah duduk getah gedang doang, getah iki segala koten wit nangka konon ya. Ada tukang iwak mesti aja sisik ku, singku duduk perhatikan iwak, tukang iwak mesti sisik, ya. Anak siji bersisik ya, nempel nih anggota wudu ya. Kari-kari kita wudune beres ya, pas waktu ngipun iku sholat ternyata anak sisik, aku kudu diulang, sholatnya kudu diulang, karena memang jari karma wudune geng ngipuniku dihitung ora karena anak sisik ya. Aku sing kudu diperhatikan. Kelipun boten keuningan. Terus sampai kapan boten keuningan iku? Nggih. Ya, pripun lamun boten keuningan goten ya. Nah iku boten keuningannya sampai kapan ku? Iya, lamun boten keuningan misalnya goten ku ya. Ditakoni sampai kapan kira berarti kan siapa sing weruhaken ku? Wong ora kuruan jeung seumur urip berarti. Ora kuruan seumur urip. Artinya lamun beke beres makaten ya. Beke beres misalnya goten salat beke keuning. Beke keuningan goten ya. Wis beres. Ih, maukin salat ngipun niku jarekan mak. Anaikin yakin kiyakin hati kita kiyakin bahwa ngipuniku si iwak ya dan nempel iku sedurung kita wudu kin yakin misalnya yakin kudu diulang hari kumo setelah beres sedina rong dina keten barang ditinggali anak sisik iwak nih anggota wudu ih wudu sisik iwakin apa sing wingi tembekekin kaya lamun yakin andai kata jerekan mah wih ora kene mesti sisi iwak baru kin mah keten ke ya ora jadi masalah wis ngipun iku jerekan mesti wis kelewat mah keten ya kartos boten
Ajang kukuk Mang Salim, ora jelas mata, ora jelas mata tak. Ana maning sih ora jelas. Ya ora apa-apa ya. Mang Salim takon ya. Keten ya. Jadi lamun telate dereng pati lambat setelah beres sholat keten aja sisik iwakin kayane nanane sedurung anukin sedurung iki ya sedurung sholat gin juga keten durung suwe prosesnya keten. Nah iku berarti kudu diul tapi lamun pirang-pirang dina keten mereka ketingali keten tapi ana kemungkinan ikut teka anyar nanane sisik iwaku ya ora kudu diul ora kudu iada. Kelipun Bapak Wak? Iya, belakuanu kun uber ke iwak banyak. Hari mednawawi megetah kian urusan lagi ya. Sebab mereka mau kulai koro buah-buahan ya. Awas mad siram bekasnya ke buah mentah langsung sholat or wudu maning wudu tapi getah orang dipikiri kan ya bekas anu ya getah buahku ya jadi kudu di anu mad penten male Bapak Wak Mang Salim sing ditakonaken uripe adem amat. Sing penting gudang garam merah mah. Pengaruntas ngaji hikam. Sora mikirakan dunia wis. Wis diatur juga dunia maning Allah. Subhanallah. Jadi ternyata luar biasa Mang Salim pengamalan ning hikam. Ora nerapkan. Subhanallah. Nerap jasa ya. Sumakola kari-kari ngipun iku Usman ngomong. Cepe Usman, kola Rasulullah kanjeng Rasul ngomong keten. Sing sapa-sapa wudu seumpamane wudu kula ki cepe iki ya, cepe kanjeng Rasul. Tapi nyeritakaken Usman. Keten. Jadi Usman ngipun iku nurut ning wudune kanjeng Rasul. Kari-kari ngipun iku Usman ngomong sing sapa-sapa ngipun iku jerekan wudu seperti wudune kula. Keten ya. Wudune Usman iku ya sama seperti wudune kanjeng Rasul. Beres mentas wudu salat rong rakaat. La yuhadisu fihi manafsahu. Kari-kari orang caprak. Langsung salat mentas wudu ku. Dateng. Kelipun. Orang adu iya orang adu bakomani ya. Langsung. Hai. Nggih. Curhat teperan kena bukan. Abawa. Rombongan tua lagi curhat. Tapi nuhun abuan yang pesagim alhamdulillah katen ya. Yang pesagi Jumat apa tabila mana anu begeten ya wis waktu begeten ning kene alhamdulillah pada ngagawa gelas ngagawa gelas ning sor beduk so. Jadi bila mana beres wudu ku ya kari-kari ngipun iku mancing gak salat sunah tahiyatil. Ana wong sing duwe anggapan ki, lamun sholat sunat tahiyatil masjid iku dilakukakane pas Jumat doang, iku salah kaprah. Jadi je sholat sunat tahiyatil masjid mah dilakukakane pas Arab Jumat do. Ora setiap kita manjing masjid iku diramin go. Sholat sunat tahiyatil masjid diramin mah kan sholat tahiyatil masjid kan Jumat doang ya. Pokoknya setiap manjing. Jadi di sing diarani tahiyatil masjid iku salat ngahormat Mas masjid ya. Salat sunat tahiyatil masjid. Nah, setiap manjing masjid beko tenang Salim salat. Aja ngegudmer. Ngegudmer. Gudang garam.
rokok mahal ya kuy. Rokok mahal dibanding rokok santri keten R-Eking. Rokok R-Eking. Sholat sunnah keten ya, beres wudhu manjing masjid sholat sunnah rong rekaat, syukur-syukur keten ngelaksanakan sholat sunnah wudhu ya. Pernah seumur-umur ngelaksanakan sholat wudhu mama Mang Salim weh orang andel lah 83 tahun urip ning dunia durung pernah mendak sholat wudhu, sholat sunnah wudhu ya, sholat sunnah wudhu. Jadi keten ke penten cerita ya, pas waktu Kanjeng Rasul ngelaksanakan Isra Miraj, pas waktu Kanjeng Rasul digain kesempatan berkunjung ning surga, Kanjeng Rasul mirang suara ketoplak suara apa kan si keten. Ternyata barang diselusuri ngipun iku suara sendal Bilal. Kanjeng Rasul ngipun iku barang nyelusuri keten. Ternyata iku suara sendal Bilal. Akhirnya ibu niko beres mentas Isra Miraj. Kanjeng Rasul tetakon ning Bilal, "Lal, sira duwe amal apa sih?" Gaten kaget cari Bilal, "Wenten apa Kanjeng Rasul pas waktu kaula berkunjung ning surga?" Gaten kaula mireng ketan ya. Gaten kaya ning jerekan ma iki langkahan sendal Andika ataupun jerekan ma ketoplak-ketoplak sendal Andika. Keciri jasa. Gaten lunga sira mau konon ka. Duwe amal apa sih gaten? Kata embu ya Kanjeng Rasul aja gaten. Coba-coba sing sejen aja gaten. Amal apa aja diselusur-selusur gaten. Aku mah biasa. Mentok-mentok ning sholat sunah wud. Sholat sunah wudu. Jadi Bilal mah durung pernah ngipun iku putus bila mana mentas wudu ngelaksanakan sholat sunah wudu. Luar biasa. Gaten ya. Prakteknya pernah niki pernah mirang gaten. Derek. Kalipun? Oh niatnya juga pernah pun ya. Atau gampang salat isun ing sunah wudu rong rakaat kenal Allah taala. Nah lamun pengen lebih jelas wenten susunan kaula nyusun risalah arane Bustanul Asyikin kuenten ing kantin ku ya. Iku melengkap salat sunah kabeh niri kuenten. Sampun disusun antuk nulis ya. Antuk nyusun antuk mendet sing kitab anu lagi kesedek kulane. Lagi kesedek ditulis nah sampun dicitak. Salat sunah apa bae ning kono dijelas. Dijelaskan termasuk praktek sholat sunah wudu, sholat sunah jerekan tawaf kabeh wentening Bustanul Asyikin. Keten ya. Berikut doa-doane prakteke kuning kantin wenten ya. Ngejukut bae keten Mang Salim. Ngejukut. Ngejukut gratis Mang Salim. Gratis ngejukut teku gratis. Oh, sing sapa-sapa wudu seperti wudu kula, keten. Terus sholat rong rakaat, dheweke ngipun iku ora mau kaya, jarak buah kaya, ora ngobrol, keten, ora ngecaprak, langsung manjing masjid, sholat. Iku juga dosa, sing wis kelewat dihampurani Allah Subhanahu Wa Taala. Luar biasa, keten ya. Wa'an Ibrahim katarima saking Ibrahim ngomong cepe Ibrahim katan kola soleh ngucap ki soleh bin Kaisan ucap Ibnu Syihab walakin urwatu yuhadisu an humran. Terus ngipun iku Urwah ngomong saking Humran falamma tawaddu Usman pas waktu ngipun iku Usman beres wudu Usman ngomong ala uhadithukum hadisan laula ayatun ma haddathukumuh sami'atun nabiya sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yatawaddau rajulun yuhsinu wudu'ahu wa yusalli as-salata illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas salati hatta yusalliha. Cepe Usman gaten lamun kaula iki boten keancam kelawan ayat Allah magatenku ya sing sapa-sapa nyumputaken ilmu aiku bakal dilaknat. Lamun ora keancam kun mego ayat kun gua tu kaula mal bakal cerita ning sira kabeh ya tening hadis kin ki moal ngan berhubung kula ki keancam katen iku lah kiai lamun kiai dua ilmu ustaz dua ilmu ora disampaikan atuh diancam ning Allah keten diancam bahkan ning hadis gewenten ya man su'ila an ilmin keten man su'ila an ilmin fakata mahu uljima bili jami minan nar bila manang kipuniku ustad kiai ditakoni masalah hukum orang gelem ngejawab keten ya orang gelem ngejawab dudora bisa uangnya bisa
eman begaten lah jekaten, bukan korwan yang wong sehajan disumputaken, iku je bakal dikondaleni keten kelawan kondali saking neraka. Makanya Ustadz Kiai wajib nyampekaken, bahkan Ustadz Kiai orang amalaken ni elmune muadzabun qabla ubadil wasan, bakal disiksani Allah sedurung Allah nyiksani wong sing nyembah petekong. Ih, lebih rosa Mang Salim, sangkane Ustadz gun bebas pulsa. Eden ya, siapa tahu sing manjing surga Mang Salim dikit ka. Luar biasa alakah hisabe. Orang dihisab mana Mang Salim ya? Lantaran rajin ngaji, kaitan rajin ngaji. Orang dihisab mana? Dipanjakan surga nih, langsung dibualakan dari malaikat. Giuk bae. Labas. Labas Mang Salim. Labas banget. Kira aku malaikat orang dilelenget ya. Labas kan. Ah, cepet dan enggak. Oh, cepet dan Urwah, Urwah. Ya. Walakin Urwah yuhadis an Umran. Jadi Urwah ngomong saking ki Umran, kaitan setelah Utsman beres, iku Utsman ngomong kata, "Lamun kaula kaya ning boten kaancam ning ayat Quran, ma andai kata nyumputaken ilmu iku jerekan bakal dilaknat." Mal tak ceritakan iki hadis cukup udah dewek bae. Kan berhubung keancam kata, tak ceritakan diisi sini ceritakan sing sapa-sapa wudu wudune sempurna kari-kari ikut siwang jerekan memanjing masjid kata ya, ataupun manjing musola ngelaksanakan sholat sunah rong rekaat makai kudosa siwang dihampura kata antara wudu sampai kakan yang waktu sholat sampai kakan deweknya teka waktu sholat keten. Jadi wudu sampai kakan waktu sholat teka ikut dosanya ngipun ikus dihampura keten ya keten barang beres ngipun ikut jadikan medeweknya ki sholat masih de wudu keten masih de wudu nyambung nih sholat maning dihampura maning masih de wudu maning nyambung maning nih sholat maning terus dihampura nih Allah subhanahu wa ta'ala luar biasa pantas baik keten wong singa dawa makan wudu iku ya luar biasa bakal diganjani Allah kelawan ganjaran segede gunung rezekine bakal disungi lancar nih Allah Subhanahu wa taala. Wudu, wudune sempurna, kaitan batal, kaitan ya. Wudu maning misalnya kaitan laksanakan salat deweke misalnya zuhur durung batal, nyampekaken gipun iku asar, aiko kayaning dihampura dosane antara zuhur asar. Masih de wudu bae. Kaitan sampekaken gipun iku maghrib, dosa antara asar maghrib dihampura nih Allah Subhanahu wa taala. Masih de wudu bae kaitan ya sing maghrib gipun iku ning isya, aiko dosane hampura terus keten, namun nyambung wudu maning wadah nyambung wudu mal luar biasa keten sing penting ibu niku wudu ne kudu sesuai kelawan aturan fikih aturan syara keten ya tentu kelawan jalur gigi nau orang ngerti orang paham sewudu wudu ne be keten ya sewudu wudu ne keten nah babul istinsar semangkob ya wallahu a'lam bissawab. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع wa ahlana wa dzurriyyatina wa talamizana wa
مريدا من أهل العلم والقرآن والتقى والخير ولا تجعلنا وإياه من أهل الشر والسعود أنك على كل شيء قدر اللهم اجمع يا الله بيني وزوجتي وأولادي وأهلي وتلاميذي ومريدي كما جمعت بين أسمائك وصفاتك يا ذا الجلال والإكرام في خير وعافية ومنفعة والصحة وقوة ومغفرة وسلامة في الدين والدنيا والآخرة يا الله يا الله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.